Napa sing kula alami iki ya. Nggih. Nggih. Ketika tiyang niku sakit parah, ya. Nggih. Parah terus biasanya niku pihak keluarga niku minta untuk dibacakan surat Yasin. Oh, nggih, nggih. Yang saya alami ini gitu. Ketika dalam proses pembacaan surat Yasin ini baik-baik saja, ya. Tetapi ketika selesai wa ilahi itu turja'un itu dalam satu tarikan nafas atau tarikan dua nafas ini orang ini sudah enggak ada. Nah, ini tipun nih. Alhamdulillahirabbil alamin niki umum. Nek enten tiyang ingkang sakit, nggih. Nggih urusane ten medis mawon. Lek menawi soal keimanan krana panjenengan jamaatan mriki nggih sampean seraken dhateng Allah. Cukup sampean Al-Fatihah mawon, tapi umume menika tiyang ingkang sakit diwacaaken surat Yasin. Lek ancene waras ya ndang waras cek nutupno tanggung jawab neng keluargae termasuk nggih ten anak bojone menika. Ngoten nggih Mas Giman. Menawi mboten nggih cek dipendhet dalam keadaan husnul khotimah. Lah niki wau ingkang dintangkletaken semenjak membaca surat Yasin terjadinya biasa-biasa mawon. Setelah nyampe ten bacaan yang terakhir meniku lalu Tarikan dua tarikan nafas ini panik. meninggal nggih. Lalu orang yang sakit niki meninggal. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang niku lek kajenge pecah enten sing ngajak termasuk sing nuntun niku biasa husnul khotimah. Lah niku dados nggih niku wau umume dibacaaken surat Yasin lek ancene waras ya waras sak terusane nutupno tanggung jawab ten keluargae. Lek ancene mboten nggih dalam keadaan husnul khotimah kula kalimat Herman niki pun ngalami celak-celak niki wau nggih Mas nggih. Tiyange niku sakit perute watos koncone Mas Herman ten pabrik. Watos niku akhirnya kula kali Mas Herman ten mriku. Mas iki ngaten-ngaten nggih kula tingali nggih kula nedhi dhateng Allah wong kula niki sanes tabib sanes dukun. Encoe jamaah ten mriki ngoten. Tujuan utama jamaah niki mengenal Sang Pencipta Zat tuwuh menika. Nggih. Niku tiyangé pun sakit pun atos sedanten. Kula kali Mas Herman ngajak istighosa. Kula tiyangi kula kusuk-kusuk tok nggih nika wis akhire nggih kembuk kabeh, awake lumer, ambekan pun boten seker sendat-sendat. Kula sanjang nggih tetep dilaksanakaken mawon dalam syariate dibeto ten rumah sakit. Akhire enten rumah sakit pecah. Nggih Mas Herman nggih. Dan niku kula pun sakniki alhamdulillahirabbil alamin mboten sing kados wingi-wingi menika. Kula lek diketingali ngoten-ngoten niku langsung kula camplak. Oh sampean kate mati sampean wis dipocongi. Oh sampean wis ngene-ngene akhire kula diilok-ilokaken tiyang difitnah. Oh adane pangeran ae werune wong mati walaupun terbukti. Nggih. Dan niki Mas Diman dadose lek enten tanggane enten dereke panjenengan dituntun menawi nggih umum niku wau sampean wacaaken surat Yasin dalam keadaan membaca niku wau tiyange pejah melepaskan napa niki nafas niki dalam keadaan nyebut asma Allah atau ya napa Ya, kira itu kan kalau ngaji ngoten kan tiyang ini nggih sambil baca nggih pun. Allah Allah. Nah niku pun jelas. Dadi niku termasuk tiyang ingkang iman dhateng Allah. Kula kali panjenengan niki mboten saged tiyang ingkang dados sempurna bersih tetep mawon panjenengan kalian kula niki nglampahi ingkang namine nggih salat nggih sedekah. Monggo niku melancaraken saat panjenengan kalian kula pejah niku Allah ingkang semerap mboten saged direncanakaken mboten saged didamel-damel tiyang pejah menika. Dadose niki umume niku leres napa ingkang ditalekaken dhateng Mas Biman. Alhamdulillah termasuk ahli kubur niki wau dalam keadaan husnul khotimah.
Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.